Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh sepuh bapak-bapak, para sederek, para rawuh sedaya, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan rahmat taufik saking ngersanipun Allah. Sami sareng-sareng dherekaken pengaosan untuk majelis menika. Mugi-mugi sedaya dipun catet dening Allah dados amal kesaenan. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunya wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa'alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi Wabarik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mabdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, pengaosan ingkang sampun kita bicara masalah himmah. Biasane yang gadah himmah, gadah cita-cita, gadah pengangen-angen, itu biasanya terus muncul pengaturan. Sing bahasane dewa kula aturke pemastian. Nah, kadang-kadang kula panjenengan nalika gadah angen-angen, duwe cita-cita, duwe rancangan, kepinginan, matlub, perkara sing disupre, niku sok-sok terus damel reng-rengan. Tahapan-tahapan mulai kok langkah 1, langkah 2, langkah 3, langkah 4 sampai langkah terakhir ya. Itu biasanya terus pun limit pun mening gitu. Cara ngriki nggih mening nggih. Mening terus kebutuhane napa. Lah niku jane ngoten niku nggih oleh, tapi tetep jane mboten perlu dipastekne. Jadi wong sawangsul sing mboten oleh niku dipastekne. Lah, mula wonten ing teruse niki teruse dawuh hikmah ingkang kaping 50 saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken arif nafsaka minat takbir
Fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi binafsik. Arif ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira. Dikepenakno minat tadbiri saking beban tadbir. Jadi tadbir ngatur-ngatur memastikan niku di nek omong dilereni. Sebab napa fama mongko utawi apa ae. Apa ae koma kang wis jumenengi bihi kelawan ma cara sakniki apa-apa sing wis dilaksanakno. Sapa sing nglaksanakno guru kaliyane sira nglaksanakno angka saking sira. Manane wong niku pun nandangi atas nama panjenengan. Tanpa sampean tumandang piyambake pun tumandang kangge panjenengan. Niku jenenge qoma bihi ghairuka angka. Barang sing wis ditandangi wong liya kuwi latakum. Apa ae sing wis ditandangi wong liya iku latakum. Aja nandangi sapa sira bihi kelawan ma binafsika kelawan awak sira dhewe. Lek wis enek sing nandangi kowe gak usah melu tumandang ning gone perkara sing padha. Ngoten lho nggih maknane. Kaya ngene iki lho. Contoh sing gampang. Jenengan wau keng dalem dugi ngriki lak jane lagi panggah ta wong niku masih mboten lah kono lungguh mboten ngelak butuh ngombe mboten nggih. Nah, dari pihak panitia ngriki pun nandangi penyediaan minum. Jenenge niku pun maqama bihi ghairuka angka niku nggih, penyediaan minum niku jenenge maqama bihi ghairuka angka. Wis diselenggarakno wong liya. Niku jenengan mboten usah melok nyelenggarakno dhewe. Terus sampean sanggup botolan dhewe. Terus lek perlu nggawa kompor dhewe, nggawa kulkas dhewe. Lha kok kulkase digawa moyang-moyang, Mbak? Kok munggon pengajian gak enek banyu adem. Niku ngoten niku mboten usah. Mriki lek diatur-atur sing tenan terus jenengan ngoyo nandangi perkara-perkara sing wis enek sing nandangi. Kok sampean melu tumandang niku jenenge kesel. Nggih nggih. Kan kesel. Wong enek sing nandangi kok melok tandang. Cara digawe contoh ngoten. Duran siji aja dicekel wong loro. Nek sing wis nyekel pacul, sampean mboten usah melu nyekeli pacul sing niku. Lek pengen nyekel golek pacul liyane neh. Niku. Kok kadang-kadang kula panjenengan sing sering ngoten niku. Perkara-perkara sing sakjane pun ditandangi Allah. Mun ditentokne Allah. Khususnya soal sing terkenal wong Jawa milah-milah judul rezeki pati. Gitu nggih. Judul rezeki pati. Niku kabeh ketentuanipun Allah. Jane iki mboten namung niku, tapi sing paling gampang dielingi lewat telu niku. Judul rezeki pati. Niku ketentuane Gusti. Iki sing nentokno, sing nyelenggarakno, sing napa-napane ngrika sedaya. Lah kita niku mboten perlu melok mesthekne ngoten niku. Mboten perlu melu-melu mesthekaken. Ngoten. Lan sing penak nggih. Ngangge aturan terus pundi lho, mboten aturan, mboten soal aturan, tata kramane mawon sing dienggo. Lek nampa takdir, ya takdir sing ditampa niku lho dimaksimalno mawon. Ukuran pemaksimalan ngangge napa dimaksimalno manfaate. Manfaat teng pundi? Manfaat teng dunya lan manfaat teng akhirat. Kok duwe sithik ya duwe sithik kuwi ubetno sak iso-isomu supaya duwe sithik iku iso tukul manfaat dunyane sekaligus manfaat akhirate. Kowe kok diparingi duwe anak ya anakmu kuwi lho. Ubetno didiken supaya iso manfaat dunyane manfaat akhirate. Jadi tukul manfaat sing teng dunya lan sekaligus tukul manfaat sing teng akhirat. Lek saged ngoten. Tumandange awak dhewe niki mungkin mboten tumandang sing nggawa beban. Iki sing kata kula jenengan lek tumandang nggawa
Beban mergo tumandange dibebani sukses. Tumandange diharuskan hasil. Tumandange kudu dicocokno karo angen. Lah ora cocok. Lara. Lah niku lak beban to namine. Dadi wis tantang iku wis cara fisik wis kangelan. Lah kok ati jek ngangen-ngangen beban. Lah niku gara abot. Mulane teng mriki didhawuhke arif. Ngepenakno sapa sira. Ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira dikepenakno minat tadbiri saking ora usah tadbir. Nah, niki bahas soal napa? Tadbir. Himah niku namung sekedar cita-cita nggih. Cita-cita angen-angen obsesi. Tadbir niku mulai pun enten nganu, pun enten nawa itu, pun enten tumandang niku namine tadbir. Nah. Niki sewu soal hikmah sing ngomongne soal takbir niki. Sing kathah kula panjenengan salah paham. Ngoten. Salah pahame terus pintu. Ngeten. Sebagian kesimpulan niku sing dadekne akhirnya masyarakat khususnya wong sing ngaji hikam ngeten iki kok terus dituduh sing mboten-mboten. Mergo dianggap wong ora duwe program, wong ora duwe rancangan, wong kok ora gelem kumandang dadi wong lumuh, dadi wong dablek, dadi wong gak duwe aktivitas, akhirnya glundung nerima keadaan, tidak pernah ada gerak dalam hidup, walah semacam-macam. Diarani apatis sing gak duwe tubuhan-tubuhan sing napa negatif terhadap sekelompok bahkan mungkin sebagian besar umat Islam. Dan iki sebagian kesimpulan iku muni ngeten. Ayyuhal muslim la tudabbir, ngoten kaya-kaya ngoten. Nalika krungu kata-kata niki, kepenakno awakmu sangka tadbir, mergo apa-apa sing wis ditandangi wong liya, ya niku Allah. Apa-apa sing wis ditandangi Allah kanggo awakmu, iku awakmu gak usah tandang. Krana enten kata-kata ngeten iki lho. Iku terus kesimpulannya lah kok muni, lek ngono kowe ora usah tandang. Lah ngoten ta kesimpulannya. Kesimpulannya ngeten iki ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Tapi ternyata akhirnya mboten bener rugi. Mboten bener rugi. Mergi niki sing dibicara soal tata krama. Lha kok mengki lek diurut. Lek diurut niku jane persoalane men soal tata krama. Ngeten. Napa to tadbir niku? Monggo niki kita bicara sing serada genah. Tadbir niku napa? At-tadbir fil lughah. Tadbir menurut bahasa nggih niku an-nadharu ngangen-ngangen mengamati delok fil umur yang dalam pura-pura perkara wa awakhir lan pura-pura akhire umur. Secara bahasa napa to tadbir niku? Melihat segala sesuatu dan akibatnya niku namine tadbir. Segala sesuatu persoalan akibatnya piye akhire piye engko teruse piye iku namine tadbir. Lah menurut istilah wong ahli tasawuf khususnya istilah sing berkembang tengene tiyang sing ahli napa to tadbir niku menurut definisi sing dipundhawaken Syekh Zarruq dawahaken tadbir niku nggih niku takdiru su'unin yakunu alaiha fil mustaqbal bima yukhafu au yurja bil hukmi labit tafwid. Sing jeneng tadbir niku ngeniku mengukur persoalan, batesi persoalan, kan? Batesi persoalan sing saking persoalan niku badhe enten persoalan-persoalan baru yang muncul di masa yang akan datang. Diukur, dibatesi, dikira-kira bakal ana perkara sing medeni utawa ana perkara sing nyenengno. Niku jenenge tadbir. Kate bil hukmi dengan kepastian.
Pokoke lek iki kok ngene nyenengno, lek ngene nyusahno. Ngoten. Lha iki kok enek udan. Wah iki kok lek gak diatur anu dadine ngene. Nyusahno mergo banjir. Lha iki lek diatur akhire ngene nyenengno mergo ora sida banjir. Lha iki enek gunung jenenge Gunung Kelut. Iki lek ngetokno lahar anu. Lha iki kudu akibate lek lahare nganu mbrantak macam-macam lagi. Gak nyenengno supaya gak apa bahayane banjir lahar iki gak nemen-nemen. Diusahakno piye amriye ora kena lahar, dhewekno bendungan lahar macam-macam. Niku hal sing ngoten-ngoten niku namine tabir. Jadi kepastian memastikan akibat-akibat yang akan datang, baik itu yang menakutkan atau yang bisa diharapkan, yang menyenangkan atau yang menyusahkan, tapi dengan kepastian. Mesti lek ngene nyenengno, mesti lek ngene nyusahno. Tidak pernah ada rasa tafwid. Ya, tidak pernah ada rasa tafwid. Napa tafwid niku? Pasrah datang Allah. Pasrah datang Allah. Dan enten tiyang punya perkiraan iki lek delok modele wis mau wendung ngene iki. Iki mesti udan deres. Wane ngoten. Lek ngono kudu sedia payung sebelum hujan ben ora teles. Ngoten. Ben ora teles. Ya tandang golek payung. Tandang golek payung, tapi tetap tafwid. Tetap tafwid, tidak memastikan. Nah tafwid itu terus pundi? Tafwid nggih Gusti. Nggih. Gusti, kula pasrah sumarah dhateng panjenengan. Soal payung menika nggih ikhtiar sing panjenengan perintahne kula usahane. Soal jawah mboten jawah niku nggih terserah panjenengan dumawah napa mboten terserah panjenengan. Sing dadi napa mawon kula pasrah. Mboten kok wah lek hasil saweneng, lek gagal susah. Niku sing jane sing dadi persoalan iki lho sakjane. Memastikan akibat. Lek akibat lek enek sebab muncul sing kira-kira bebayani punya akibat jelek, sampean susah. Lek enek sebab muncul sing menurut pengangen-angen sampean membawa akibat nyenengno sampean bunga. Lah, memastikan sebab dan akibat tidak lalu menyerahkan kepada Allah. Gusti, niki enten muncul sabab sing umum sing biasa, lek muncul sabab sing ngeten iki kebiasaane ngeten iki nyenengno Gusti. Nyenengno niki kebiasaane. Nanging kula boten ngertos Gusti. Hikmah menika namung panjenengan. Nggih, lek menika wonten manfaat barokahipun, nggih panjenengan paringaken dhateng kula. Menawi boten manfaat barokah, nggih panjenengan gantos ingkang langkung sae. Lha niki lho sakjane sing diharapkan niki, mboten kok terus waran orang anu. Terus wis ta judul iki terserah Gusti Allah, ora usah diurusi kalau wayahe dadi judul lek judule mboten nggih tetep kudu enten tumandang. Nek ningali niki enten bocah sing sajeke kok mesam-mesem kalih kula Gusti. Kula kok cocok mergi ningali bentuke kula nggih pun cocok, ayune pun cocok, ningali prilakune kula nggih pun cocok secara napa kesopanan kula nggih pun cocok, ningali keluargane kula pun cocok. Cuma perkara sing nyenengno ngeten iki Gusti, niki namung glambiaran sing kula ngertosi. Soal hakikatipun dos pundi namung panjenengan mila Gusti. Lho ngono lho. Carane leh tafwid niku. Tafwid niku menyerahkan persoalan kepada Allah niku namine. Persoalannya, jawaban persoalan diserahkan kepada Allah niku namine tafwid. Tapi soal tumandang terus tumandang. Ya tumandang diusahakne piyamane bocah gelem lek panjen kudu upama kok wonge ora gelem ya ora usah gelo niku lho sing penting. Ora kok terus ditakoki piye le. calon maratuwa wis ndesek. Lah dijawab to lek iya lek ora ngono lho. Alah, kula niku terserah takdir kok, Pak. Nggih lek takdire wayahe dados adik niki dadi bojo kula nggih dadi lek mboten nggih mboten niku jenenge duduk jawaban. Yang dijawab carane jawab nganggo istikharah, nganggo pandonga.
nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gusti, kula mboten mangertos, lare sing ajeng dados bojo kula niki mengke manfaati napa mboten manfaati, sing pirsa namung panjenengan. Nek ningali glebyar sing pun kula tampi nggih ketingale nyenengake, tapi napa nggih niku ngoten saestu mboten ngertos kula Gusti mila menawi panjenengan saestu-estu lare sing dados pacar kula niki pancen manfaati barokai kangge urip kula, agama kula, donya akhirat Gusti. Panjenengan paringi dalan sing gampil kangge nempuh menika. Menawi mboten manfaati Gusti. Menawi madharati dhateng kehidupan kula donya akhirat Gusti, panjenengan gantos ingkang langkung sae. Nah, kuwi enak ta nggih? Lah kok moro-moro terus bar donga ngoten moro mantep. Lah berarti gampang niki. Gampang betul usah pertimbangan rena-rena nyatane ya wis diikhtiari, ya wis diteliti cara ilmu sing pun enten gitu nggih. Mesti ilmu pergaulan takok iko tangga kiwa tengene kenalane wis tak takono jare apik. Ketoke ya tanggane masjid. Ketoke ya jilbaban. Ketoke ya gelem melok jamaah yasin, jamaah tahlil. Ketoke bapake ya melok majelis taklim, ngoten ngoten lah. Wis insyaallah iki manfaat dunya akhirat. Dene hakikate piye namung Allah, nyatane kene wis nyuwun. Ngoten ta nggih. Lah niku jenenge mboten napa nggih takbir, tapi takbir sing ngoten niku mboten dipaidu. Takbir sing dipaidu niku lek terus Gusti, pokoke niki kedah dadi bojo kula. Segala cara pasti ini harus jadi istri saya. Kalau tidak, saya lebih baik mati. Ngoten niku lagi. Temen-temen ngoten niku. Itu jenenge memastikan akibat yang tidak disenangi, tapi napa? Sok seakan-akan Allah niku dipaksa kon nuruti karepe dhek. Niku. Jadi takbir sing ngerancang masa-masa yang akan datang berdasarkan apa yang ada sekarang, lalu akan ada akibat yang menyenangkan atau ada akibat yang tidak menyenangkan. Lalu kita berusaha keras untuk menolak yang tidak menyenangkan dan meraih yang menyenangkan dengan kepastian-kepastian langkah dan keyakinan tanpa menyerahkan persoalan kepada Allah. Dan itu sing jenenge takbir sing dipaidu. Tapi lek dibarengi cara umum ilmu, pengetahuan, rancangan kebiasaan pengadatan kedadian sunatullah niku ngarani lek iku arep nyusahno. Sementara awak dhewe nggih pun ikhtiar berusaha menghindari niku. Tapi tetap tafwid pasrah dumateng Allah. Nah, ikhtiar takbir ngatur sing ngeten iki mboten dipaidu. Mboten klebu takbir sing napa nyalai tatananipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagian takbir. Iki takbir niku enten takbir sing disupre, enten takbir sing boleh-boleh saja. Napa niku? Takbir sing disupre artinya yang diperintah oleh Allah niku niku tadbiru ma kullifta bihi minal wajibat wa manudibta ilahi minat ta'at ma atafwidil masyiah wa nadhar ilal qudrah wa hadza yusamma an-niyatu shalihah. Napa sing diarani takbir matlub? Takbir sing diperintah nggih niku mengatur, merancang, menata kehidupan ini supaya persis seperti apa yang diwajibkan Allah dalam kehidupan. Diatur, aku tak ngatur supaya sesuk iso salat subuh, aku bengi iki kudu turu rada sore. Nah, ngoten lho nggih. Ora kok kalah pasrah. Lek jatah iso salat subuh lak disakno Gusti Allah. Lek gak iso ya jatahe. Lho mboten ngoten. Niku mboten oleh ngoten niku tetep diatur. Mung wis dadi kebiasaan kok. Angger kemeleken sampai jam 2, jam 3 terus budal turu ya terus subuhe ilang kok. Lah niku kudu diatur, ditakbir. Ben ora ilang piye wong. Sinyal-sinyal kebiasaan Allah sunatullah nggih enten. Nggih ta nggih? Awak dhewe iki diberitahu dening Allah liwat kebiasaan-kebiasaan. Biasane lek wong melekan isuke karipan niku lho nggih.
pun dadi kebiasaan. Senajan saged mawon. Allah niku ndamel tiyang melekan terus ora karipan niku saged mawon mergo bengi delok bal-balan sampai subuh, tapi agek pas salat subuh moro-moro oleh telepon dipanggil pacare jak rekreasi niku mboten ngantuk belas. Iku saged mawon ndamel ngoten niku. Tapi sing diwajibne terus napa sing diperintah terus pundi? Mengatur segala sesuatu yang diperintahkan oleh syariat, terutama yang berkaitan dengan kewajiban-kewajiban syariat. Itu diperintah. Syukur dilengkapi pula dengan sesuatu hal yang disunatkan. Tapi jangan lupa bahwa pasti itu tetap gak boleh. Oleh aku saiki wis turu sore, mesti aku sesuk iso salat subuh niku yo mboten oleh. Tetap segala persoalan diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gusti, niki kula pun berusaha tilem jam 12 berangkat tilem, kula nyuwun injing-injing sageta ngibadah dhateng panjenengan salat subuh. Nah, niku jenenge napa? Yo takbir, berusaha turu sore, tapi tetap tafwid, pasrah dhateng Gusti Allah. Mulane lek tenggene bidayah niku enten dungane wong arep turu, diantarane ngeten. Dungane panjang, tapi kula sing kelingan. Ya Allah Gusti, kula dalu niki pun mapan, badhe tilem. Panjenengan tangekaken tenggene wekdal tangi sing paling panjenengan remeni Gusti. Lan lek pun tangi mengke panjenengan lakokaken kula tenggene lakon-lakon sing paling jenengan remeni. Iki jenenge bentuk tafwid. Bentuk ndonga tafwid ngeten iki. Nek ikhtiar tadbir kula, dalu niki kula tilem seladi sonten. Kula selehaken lambung kula krana siap-siap badhe nglampahi perintah panjenengan. Tapi soal kedadosan iki tetep jenengan. Nanging kula tetep gadah panyuwun Gusti. Panyuwun niku mboten meksa. Gadah panyuwun mangke panjenengan tangekaken tenggene jam sing paling jenengan remeni. Jam pinten Gusti Allah ngremeni kok Allah remen panjenengan tangekaken jam kalih nggih jam kalih. Mboten sono to Gusti. Kula mungkin jenengan tangekaken jam kalih Gusti lho. Akhire Gusti Allah didadekne satpam lah. Mergo dipastekne. Nyuwun niku nggih oleh nek aja dipastekne. Napa malah soal jam lho, soal waktu, ampun dipastekne. Ngoten. Namun sekedar penyuwun mboten maksa, mboten napa-napa, mboten batesi mboten. Jenengan lampahaken kula niki tengene lampahan sing panjenengan paling remeni. Lah kok moro-moro sesuk ndelalah niku kali Allah dibabrane sampai jam 10 awan. Jenengan kudu yakin. Berarti jam 10 awan iki sing didemeni Allah. Lho, soalnya jenengan pun ikhtiar turu jam 10 bengi lho nggih. Dadene kok karo Allah didadekno jam 10. Lah niki mesti enten perkara sing wajib malih. Napa sing wajib? Ngemaca istighfar sing kathah. Oh, maknane aku jam 10 dikongkon tangi jam 10 iki ben ora nglakoni salat subuh. Lek gak nglakoni salat subuh aku ben susah. Lah aku susah tak maca istighfar mergo ibarat undangan aku gak pantes ngleboni arenane salat subuh. Menawa ae aku iki banget kotore. Oh, ngoten lho nggih. Nek umume wong ya manjing salat subuh jam 5 lho iku ternyata sing nekani undangane salat subuh ku wong apik-apik tok ya, wong resik-resik tok ya. Lah aku iki kotor banget mulane karo Allah gak digugah ben ora ngotor-ngotori salat. Terus menawi kula panjenengan napa wau pun kadung donga sampeyan tangekaken jam sing panjenengan remeni Gusti. Jenengan lampahaken dengan lampah sing panjenengan remeni. Berarti senajan tangene jam 10 awan niku efek sing metu ki pangga efek sing kira-kira didemeni Allah. Insyaallah mungkin jenengan lakone ki lakon apik. Muga terus maca istighfar sing akeh, mergo rumangsa elek, mergo rumangsa gak pantes nglakoni salat subuh. Kira-kira aku iki Gusti Allah urung didemeni nglakoni salat subuh aku iki. Muga kira-kira aku lek nglakoni salat subuh no malah gak sida apik, malah kemleret aku kira-kira. Astagfirullah. Tetep kudu husnudzon dhateng Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge taqwa. Jadi lek kula panjenengan wis duwe keniatan sing apik, aku sesuk pengen tangi subuh. Mula tos tak ikhtiari tak atur olehku turu tak atur turu serada sore.
niku tadbir sing disupre. Tadbir sing disupre. Tapi ampun mestekne. Ampun mestekne. Mula Kanjeng Nabi ndhawaken ngeten. Niyatul mukmini khairun min amalihi. Kula wangsuli kados niku wau. Niate wong mukmin niku luwih bagus timbang amale. Wonten dawuh malih hadis qudsi ndhawaken idza hamma 'abdi bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamilah. Itu hadis. Idza hamma tetkalane nejo niku duwe himmah, nggih. Nejo duwe himmah sapa abdi kawula ingsun bi hasanatin kelawan sejo sing bagus. Terus pun pasrah teng Allah barang. Lah kok falam yakmal mengko ora bisa nglakoni sapa abdi ha ing hasanah mau kutibat mengko mesti ditulis, ditetepno, dicatet, distempel lahu kedue kawula mau apa sing ditulis hasanatun kamilah, kebagusan sing sampurna. Ya lak nggih penak lho nggih. Enak jenengan upama ngono nggih diatur Mas nuwun sewu. Sing melarat kira-kira disupre wong kudu iso lunga kaji ki umume wong lunga kaji niku nggih. Prabote kathah nggih, syaraté termasuk bondo sing kathah. Nggih bismillah mulai awal nyambut gawe. Niku termasuk salah satu pengaturan yang rasional untuk bisa lunga kaji. Dene sok kapan budale ora ero. Ngoten lho nggih. Wedhus apa nyawa salah apa piye. Soal kasil gak kasil urusane Gusti Allah. Tandange budal terus. Tandange budal terus. Dan wonten dawuh malih sing seirama, senada kali dawuh menika. Ya menika dawuhipun Syekh Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu anhu. Panjenengane dawuh ngeten, al ilmu kulluhu fi kalimatain. Seluruh kesadaran ilmu, nah apalagi ilmu sing berkaitan kali soal perjalanan rohani nglungguhno ati ning gone ngersane Allah, niku jane namung fi kalimatain, hanya pada dua kata. Napa? La tatakallaf ma kufita wala tudayyi mas takfaita. La tatakallaf aja gawe-gawe sira. Aja merdi-merdi sapa sira. Ma ing barang kufita kang wis dicukupi sapa sira. Bisa cukupmu sakmono kuwi ya wis sakmono kuwi aja mbok paksa-paksa neh. Ngoten. Aja dipaksa-paksa. Sing penting piye? Apa sing diperintah lakonono. Wala tudayyi mastakfaita. Wala tudayyi lan aja nyak-nyakno sapa sira ma ing lakon istakfaita kang disupreh nyempurnakno sapa sira. Soal ikhtiar usaha khususnya sing diperintahne ya kudu diusahakno sak maksimal-maksimale sempurna. Salat ya sing tenanan. Sadurunge salat diikhtiari ben iso salat. Niku jenenge napa? La tudayyi mastakfaita. Tapi soal-soal sing wis dicukupi kowe ora usah maksa-maksa. Napa? Termasuk soal rezeki. Soal rezeki, soal jatah urip, soal macam-macam. Niku lak mesti pun dicukupi Allah ta nggih. Niku ora usah maksa-maksa. Ora usah maksa. Tapi soal perintah beksonen. Nah, niku. Lajeng dipun lengkapi malih kangge soal takbir sing disupre kala wau nggih niku dawuh saking Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Panjenenganipun dawuhaken wa kullu mukhtaratis syar'i wa tartibatihi laisa laka minhu syai'un innama huwa mukhtarullahi laka wasma wa ati wa hadza mahallul fiqhir rabbani wal ilmil ilhami. Kabeh sing wis dadi pilihane syariat pun milih to. Salat niku wajib, niku lha dipilih kali syariat nggih. Lakon niku wis dipilih menurut limang kelompok nggih. Lakon wajib, lakon sunat, lakon haram, lakon makruh, lakon mubah. Niku lampun pun jenenge pilihan. Pilihan syariat mun ngoten niku salat fardu 5 wektu wajib.
Bersama puasa Ramadan wajib. Nggih. Nyolong haram. Nggih. Jamaah sunat muakkad, malah sing mastani fardhu kifayah. Sak desa kok ora ana sing jamaah belas. Iku sak desa dosa kabeh. Fardhu kifayah. Niku kepastian syariat yang kayak gitu itu urutan-urutan sing pun ditentokno syariat, tartibat urutane lek bari iki niku lak urutan namanya. Niku laisa laka minhu syai'un. Kamu tidak boleh punya peran apapun di dalamnya. Terus ngento-ngento aku tak gawe salat dhewe ah. Tak gawe salat model anyar ah. Rukuin degrek. Mboten purun, mboten angsal. Seluruh pekerjaan yang sudah ditentukan oleh syarak atau syariat, itu kamu tidak boleh ikut-ikut berperan apapun. Enake mek nggih. Momane kaya nun sewu, niki nginom ngeten niki cara pilihan syarak namanya apa? Hukumnya apa? Mubah. Ya dilakoni. Nah, ternyata ngeten niki wajib. Loh, wajibnya apa? Wajib ngakoni lek niki mubah. Wajib ngakoni lek ngombe niku mubah. Nalika ngakoni ngombe mubah ngoten niku lho. Niku namine jenengan pun manut syariat. Nggih niku sing diarani sujude wong ngombe. Sujude wong ngombe. Sampeyan mboten perlu duwe peran terus takok curiga Gusti. Kene napa to? Ngombe utawa pecak niku kok mubah kok mboten wajib. Padahal wong niku lek kekurangan air niku saged mati lho, madharate nggih kathah. Nek diwajibno mawon lho niku. Sing arep mentokno katuran iku kowe apa kono? Betul lho nggih. Jadi kita tetap kudu diyakini bahwa apapun yang dipilih syarak dan tertib urutan-urutan pekerjaan yang sudah ditentukan oleh syarak, itu kamu tidak punya peran sedikit pun di sana. Karena apa? Innama huwa mukhtarullahi laka. Itu semua adalah pilihan Allah untuk kamu. Kamu hanya boleh wa asmi wa ati. Dengarkan, lakukan, ikuti. Niki sing diarani fiqhur rabbani. Niki jenenge fikih aturan-aturan yang berkaitan dengan soal-soal ketuhanan. Bukan fikih sing kangge ngatur wong sing ben wong iki gak nyolongan ben donya tentrem yen iku dudu fiqhur rabbani niku. Fiqhul insani. Mergo akibatnya diharapkan supaya menungso tertib. Tertib hukum, tertib ini, supremasi hukum, macam-macam. Niku jadi fikih tapi fikih sing berkaitan kali hidup kemanusiaan. Tapi soal semangat taat datang syariat, semangat tunduk patuh datang urutan-urutan syariat, bahkan sadar sesadar-sadarnya merasa bahwa ketetapan syariat dari Allah, dari Nabi yang begini ini tak yakini. Dan itu jenenge tunduk datang Allah, jenengan menapa? Upama berusaha keras untuk menepatinya, niku mboten klebu takbir sing dipaido, tapi niku klebu takbir sing diperintah. Ngoten. Lajeng wonten malih takbir sing boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Contone napa? Terus pundi niku? Contone mengke. Nggih niku at-takbir ngatur fi amrin dunyawiyin, perkara sing bangsa dunya, autobiyin utawa perkara sing bangsa alami, sing jenengan pun nyun sewu patokane nganggo hukum adat apa hukum alam sing dipahami, tapi tetep ma'atafwid lil masyiah. Sing penting iki lho sakjane ternyata pasrah dengan kehendak Allah. Senajan sing wis-wis Allah memberi kenyataan, angger isuk jam 6 itu seringnya kok etan niku lho. Kebiasaan Allah ta nggih. Niku jenenge tabii, alami. Utawa kebiasaan langgananku iku sing akeh tekone jam 7. Niku jenenge napa? Duniawi sing kebiasaan bangsa adat. Terus jenengan ngatur, mergo langganane biasane tekone jam 7 ya jam 6:30 tak siapne. Aku kadung langganan warungku tekone jam 7 tenan, tiba-tiba aku jam 7 jek kriip-kriip urung enek banyu, urung enek apa-apa. Lah engko langganan teko bingung lah.
ngoten niku tetep diusahakne, ngoten nggih. Diusahakne, diikhtiari, diatur mergo kebiasaane langganane teko jam 7, ya tak siapne kebutuhane langgananku jam 6:30 apa jam 7 kurang seprapat. Nah, dene dadine piye? Apa engko ya teko tenan apa ora? Iki duduk soalku, iki urusane Allah Subhanahu wa taala. Lah niku jenenge takbir sing boleh-boleh saja. Ngoten. Biasane kaya umroh niku lambat. Lah ngono ya olehku teko rada lambat-lambat sisan. Wongane ngoten. Lambat-lambat sisan niku jenenge mboten takbir nglokro ngoten. Wong lambate niku takdir. Wong sakjane Pak Imron ora kepengin lambat. Lah ngoten niku jenenge duduk kebiasaan. Niku jenenge takdire pancen lambat ngoten niku wong ikhtiare ora lambat. Lah kok jenengan nggo pedoman lah niku mengke repot. Niku kudu ditakdir diatur piye ben gak lambat. Soal dadine lambat ya ora usah gelisah. Ya ora usah gelo nggih pancen ngeten iki. Tapi tetep ikhtiare terus. Takdire terus niku angsal. Mergo napa angger tetep mboten mastekne, angger tetep wonten pasrah dhateng Allah. Iku angsal-angsal mawon. Iku contone niku wau. Wa nadharu takdir sing bangsa duniawi utawa bangsa alami dengan selalu pasrah kepada kehendak Allah dan selalu melihat berpikir lima yabruzu minal qudrah, selalu berpikir hukum wajib ketentuan-ketentuan yang muncul setelah kudrah itu nanti muncul. Makanya aku kok dikudrahno kok dadi wong sukses, pada ada kewajiban syukur. Nah, itu harus selalu dilihat, Ghairu muawwalin ala syai'in min dzalik, tanpa ada usaha beralih dari sesuatu yang sudah ditetapkan Allah. Dia berusaha untuk napa sakjane sing apik ora ngene, ampun muni ngoten. Nalika takdir terjadi, aja pisan-pisan sampean yo nganggep sakjane iki sing bener gak ngene iki lho. Nek sampean muni sing bener gak ngene iki, maknane sampean nyalahno Gusti Allah. Senajan pas sing terjadi niku mboten cocok karo angen-angen sampeyan. Sing terakhir, takdir sing dipaido, sing mboten cocok, sing dikengken leren niku lho. Kok ora dikengken leren takdir to? Kepenak nawamu sangka takdir, mergo apa-apa sing wis ditentokne Allah, sing dilakoni wong liya kanggo awakmu, kowe gak usah melu-melu nandhangi. Lah ngoten ta niku. Takdir sing mboten leren niku dos pundi? Takdirul mazmum, takdir sing dipaido niku nggih niku masaghalaka anillah. Nggih niku takdir sing kira-kira nungkulno sliramu, nyibukno awakmu, nyibukno atimu anillah ninggal Gusti Allah. Nalika kowe takdir rumangsa takdirmu kuwi wis paling top. Sing terus sampean putusi mesti dadine lho ngoten niku. Jenenge takdir sing ninggal Gusti Allah. Nah, takdir sing ora tau metung Gusti Allah. Tandane kok lek hasil lali, lek ora hasil mureng-mureng. Lah niku tandane takdir sing ninggal Gusti Allah. Lek takdire selalu kali Allah. Apa malah jang piyambake sadar pas tengah-tengah takdir ya sadar temen lek takdirku iki kok Allah ora takdirku dhewe. Ngoten. Selalu sadar ngoten terus. Dan niku mboten apa-apa. Lah sing dipaido niku lek takdir sing sampai ninggal Gusti Allah. Wa atolakalan nganggurno awakmu gara-gara takdir kowe terus nganggur anil qiyami saking nandangi bi khidmatillahi kelawan lumadi marang Allah. Nalika kowe wis duwe takdir terus kowe malah ora iso lumadi ning Allah, mergo kowe nduru mangsa lek aku ora nyambut gawe sing tenan, iki aku gak oleh rezeki. Lek sampai tokoku tak tutup gara-gara Jumatan aku melu Jumatan. Lho langganan aku kudu buyar. Mergo arep tuku tokoku tutup. Lek ngono aku tak gak usah. Napa tutup Kak? Mangga buka toko gak usah Jumatan. Nah, takdir ngatur mikir akibat langganan bubar sampai gak wani, sampai ninggal perintah Allah. Wah, lah nek aku poso, gak kuat nyambut gawe iki lho. Jadi iki jenenge napa? Takdir sing sampai ninggal perintahé Gusti Allah. Niku sing jenenge takdir sing dipaido. Wa saddaka
an muamalatillah. Tadbir sing berakibat menjadi penghalangmu untuk muamalah kepada Allah. Muamalah kepada Allah niku nggih selalu berusaha mengikuti perintah-perintah Gusti Allah. Lah niku terhalang karena tadbirmu. Nah niku tadbir sing mboten oleh. Napa siji kok gak oleh? Siji wong tadbir niku mesti mungkin ngerebut kekuasaan Gusti Allah. Nek sampai lali Gusti Allah nggih. Namun zaman pesakne pokoke iki lek wis tak ragu sakmene kuintal iku dadi mesti sakmene ton. Juga jenenge ngerebut gandene Gusti Allah ta nggih. Sing melok gandeng ngoten namung Allah. Lah kok menungso melok-melok gandeng niku siji. Ping pindho niku mengki akibate jenengan mesti duwemen karo hasil takdir panjenengan. Nek hasil tapi sing kathah mboten hasil. Lah nalika mboten hasil niku tabrakan geseh karo angen-angen panjenengan mungkin sing lara nggih ati sampean dhewe sakjane ngoten. Wis dipaidu Allah mergo gak nuruti Allah, nomor siji, nomor loro dipaidu Allah mergo napa? Ora gelem nrimo pandunge Allah, nomor telu nggih wong dikepenakno kok gak gelem. Nah, lha sanga niku upama budal, tadbir, tumandang, ngerancang, ngatur, program niku mboten krana napa-napa tapi berdasarkan sedaya diarahkan tumuju dumateng lumadi khidmah dumateng Allah, muamalah dumateng Allah. Wa tadbirul mahmud kesimpulan terakhir, tadbir sing dipuji ngene niku tadbir sing yu'addika ilal qurbi minallah. Mengatur, berusaha menertibkan langkah-langkah sing langkah-langkah itu nanti bisa menjadi penyebab kita taqarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa yuwassiluka ila mardatillah lan bisa nekakno sliramu marang Allah Subhanahu wa taala. Terus tadbir sing kira-kira tumibane teng barang wajib ya dadi wajib. Tadbir sing kira-kira tumibane teng barang fardu ya dadi fardu. Tadbir sing kira-kira tumibane teng barang mandub, barang sing sunat ya dadi sunat. Tadbir sing kira-kira nekane barang mubah ya dadi mubah asal seluruh takbir itu tadi terus selalu dibungkus kesadaran total bahwa yang terjadi hanyalah apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saged ngoten kula panjenengan sedaya mengke klebu upama tadbir metenteng usaha untuk sae iku mengke klebu datang kemuliaan hadis sing didhawuhake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbu minal abdi idza amila amalan an yutqinahu. Innallaha satemene Gusti Allah iku yuhibbu seneng sapa Allah minal abdi saking kawula idza amila tetkalane nglakoni sapa abet amalan ing suci amal ing suci pekerjaan seneng apa seneng an yutqina ing yen to nukuhaken sapa abet hu ing amal. Allah niku remen lek enten kawulane wong mukmin, wong Islam sing gelem nglakoni tumindak penggawean, sing penggawean iku dilakoni kanthi itqon. Itqon niku napa nggih? Sempurna. Nisbate matul ya tutuk sampai bar. Ya dianu sing tenan, nisbate wong apa dadi profesi ini napa lah keahliane napa nggih keahlian iku ditekuni betul sampai sak detil-detile. Ngoten. Ora kok sembarang acak-acakan. Ketoke serba bisa ning serba gak dadi. Karena itu dadi yang ngoten niku. Ketoke serba bisa tapi serba ora dadi. Sing didemeni Allah niku wong sing purun nglakoni suci usaha, nglakoni suci pekerjaan tapi niku ditekuni itqon. Wong Jawa ngarani tekun. Ini bahasa Arab atqana yutqinu itqonan. Tekun, ditekuni, diteliti betul. Kalau ada kekurangan bagaimana supaya enggak kurang. Kalau ada brojol itu enggak kaduk kaken terus. Ibaratnya nuwun sewu dadi tukang tambal ban ditekuni terus sampai tahu seluk-beluk persoalan ban itu mulai dari yang paling kecil sampai yang paling besar. Bocor ban iki sendi, kebiasaane bocor ban iku saged ngerti kabeh. Nambal ban sing paling apik iku lime sak pira. Ngoten. Sing kira-kira ban lha niku sampai akhirnya dados keahlian sing total. Berarti piyambake leh lumadi teng kehidupan nggih, lumadi sing total. Upamane piyambake ketepaan
Duwe ngamal-ngamal mulang ditekuni. Sampai ngerti seluk-beluk tentang anak didik. Secara kejiwaan yo napa? Secara psikologis yo napa? Lek bocah iku lara ning ngene, iku tarane nyelesekna yo apa? Lek bocah iku bolos sak menit dina, carane nututi ben ora keri karo pelajaran kancane piye? Terus seluruh soal-soal pendidikan dia tekuni betul. Dan niku tadbir sing model ngoten niku diperbolehkan, bahkan itu bisa jadi ibadah kalau seluruh aktivitas tadbir niku wau dibungkus tabwid, dibungkus penyerahan, dadine piye terserah Allah Subhanahu wa taala. Nah niku sing terjadi, tadbir dadi tadbir ibadah, mboten kelebu tadbir sing ngrebut kekuasaane Gusti Allah. Dan nek diajeng digatukne nggih napa? Tadbir niku kabalike kejane tadbir niku netral-netral mawon. Dadi ditakon, "Ya napa tadbir iki netral sakjane tadbir niku?" Iki netral niku ya tergantung. Lek sing tadbir niku wong sing berusaha takarub ning Allah, nggih dengan tadbir itu nggih bisa menjadi takarub. Nek sing tadbir niku ndadekne ndek nglokro terus alah. Iso salat apa jaring kok. Ya jare sembarang Gusti Allah sing nentokno. Iso apik gak iso apik apa jaring kok. Ora tau ngaji ritek lek wayah pinter lak pinter dhewe. Ora usah ngamal ritek, golek wayah mlebu swarga lak mlebu dhewe. Niku jenenge nglokro, ninggal takbir kebacut. Gitu nggih? Ninggal takbir tapi kebacut. Itu boleh. Hanya sebatas wacana, sebatas keyakinan nek kabeh sing dadi Gusti Allah, tapi dalam operasional tetap kudu terselenggara. Sampeyan pun ngamal wetu. Ya napa niku pancen perintah, tapi niku mboten enten napa-napane. Tergantung Gusti Allah. Lah nek selalu enten keseimbangan lahir kali batin kaya ngeten iki, niku insyaallah niku klebu ngene takbir sing diperintah. Mboten sampai takbir sing dilarang. Ya pinten niku mawon sing saged kula aturke. Iki wonten guna lan manfaatipun. Mugi kita sedaya pikantuk hidayah inayah ditulung saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala, saged tansah takarub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita pungkasikan dipun sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabarakan wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin warhamna fa innaka khairur rahimin. Wa qina wa najjina minal qawmil zalimin wa hab lana min ladunka rihan thayyibatan sakinatan wa hab lana isyan thayyiban mubarakan kama ya bi'umika wa ansurha 'alaina min khazaini lutfika wa rahmatik. Wahmilna hamlal karamati ma'as salamati wal afiyati fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa tumiswat misala wujuhi ataina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samiul 'alim. Bismillah, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nahnu fika nabillah, nahnu fika nabi Rasulullah, nahnu fika nabil Quranul Azim, nahnu fika nabi bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi qulubina husrat. Al-Fatihah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ala atinafina nusrat. Al-Fatihah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tahulu bainana wa baina sa'ati su'i wa hadirat. Al-Fatihah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ibaratina kama baratina sur. Subhana man aljana kulla mutamarridin bi qudratihi wa ahata ilmina fi darin wa bahar. Subhanakallahumma bihamdik, subhanallah bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khatamin nabiyyin wa mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.